wis do tuku kono. Heeh. Pindah nggon. Mlih nggon sing dodol wong Jakarta ora iso basa Jawa. Lah terus pripun? Aku yo ngerti to, Mbak, beli tehnya. Dewan Sulang. Manis enggak, Pak? Enggak usah manis, yang penting setia. Aku yo ngono wae. Tuku kok werna-werna lho Ra rumangsaku. ngono. Aneh ra sida ngombe panjenengan kuwi mau. Ya sida wong aku nggawa banyu dhewe kok. Dadi ning mlebu warung tok ra sida tuku. Nah, aku mung ngerti bakule tok mung pengen tepungan ngono lho. Walah, do kono do kene kuwi goleki bakul angkringan. Sing manis kali setia niku wae Mbak. Lah iya. Nggih matur nuwun aku saka Jogja Karepang kula niku jane nek asli kula saking Turki. Turki. Aduh temen Turki. Turki ki turunan Gunung Kidul. Aku ki niku. Oh. Merep muni kirik ngono. Mboten kok mboten wani kula. Gunung Kidul. Jaya. Gunung Kidul beda karo kene. Bedane piye? Kene iki daerah makmur. Heeh. Sing terkenal kene iki mbako. Iya, kene Terus iki ana penghasil jagung bakul. kuning. Iya, juga jagung kuning. Terus ana apokat. Oh, Dadi ngono kene to? komplek nek nggon aku kono mung gaplek. Gaplek iki saka telo. Lah iya, gaplek kok ya. Ning ora usah dumukke nek gaplek iki ya saka telo iki ora usah dumukke. Ora umuk ning aja nyepelekke telo kowe. Mergane pripun? Telo mbok ming telo iso dadi 1.500 panganan. Oh, apa? Buktine napa? Triwul, cemplon, Heeh. gethuk, Hmm. mangleng. Oh iya. Terus ana jajan saka telo jenenge jajan ladala. Jajanan ladala? Lah gek krungu kula. Lho, Panganan apa kuwi? Ya telo ki mau diparut, diperes, terus diperes, terus diseni gula, diseni lenga sithik, terus ana lomboke sithik men rada pedes dikepel terus digoreng. Nggo wedangan karo maratuwane nyototi maratuwane. Lah dalah ngono ki maratuwane. Iki jajan lah. Iki jenenge ladala. Wis, ayo ngerti niki cemplon kaya lombok ngono. Ya beda. Wong kuwi jajan kono ki beda. Nyototi. Ikon sini adalah tembakau. Nggih, luar biasa ya. Terus- Penghasil kedua ya? Kedua. Oh, piye. Terus iki ya dirawuhi karo wakilku barang. Wakile panjenengan? DPR. Ayo Pak DPR sing wakil panjenengan kok njer panjenengan wakil. DPR ki apa? Ya Dewan Perwakilan Rakyat. Perwakilan Rakyat. Nggih. Lah ya kae aku ki rakyate gek kae wakilku Oh, kok nggih. ngeyel kuwi iki Dewan Perwakilan Rakyat. Piyayine tasih lenggah lho Taksih beliau. lenggah. Terus Tasih. Pak Kades utawa Pak Lurah, ning ngene dhewe Pak Lurah. Ning nggon aku ki lurah ki nek akeh wong duwe gawe ki ngelu neng sirah. Lurah niku ngelu ning sirah. Lah nyumbang jagung utawa bawuh utawa becek pirang-pirang nggon Nggih. lurah. Ning nek Lurah. kene Kades karena kene iki daerah makmur beda karo nggon aku. Ngono, nggih. Mula kene iki panganan ra tau kurang, apa-apa ra tau kecingkrangan mergo daerah makmur, pimpinane ya iso ndalan, pimpinane ya sportif, pimpinane ya kreatif. Kaya biasa Nah, Pak luar Kades. biasa awak dhewe kasih tepuk tangan Nggih. kagem Kaya beliau-beliau yang lenggah itu. Pak Camat ya isih Tasih rawuh lenggah, lenggah nggih. matur sembah nuwun monggo Camat anyar atau Camat enggal. Nggih. Ya moga-moga ngemban amanah masyarakat iso kenceng ngarahke rakyate iso lumayan dadi kabeh iso sansaya maju Kecamatan Gunem. Nggih, matur nuwun. Aku apal to iki Nggih apal tenane lho ya. karo Pak sapa jenenge Amsori. Pak Ansori. Pak Ansori. Aku ngerti to soalnya. Nggih. Soalnya aku ndek sedulur ning kene. Oh iya toh? Sing kenal baik ngoten Kami tuwa, Pak kami tuwa. Pak Suprihono. Oh. Piyayine wis rono rene nganti nganggo celanane panjang iso dadi mungkret semene mergo rono. Celana panjang kok mungkret. Dadi Diluntung mergo jawah menika Nggih. kaya. Matur nuwun derek ndedonga Nggih. muga-muga warga mriki tansah pinderengan bagas waras bagya mulya samukawisipun jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya rayu kang kaestu basuki kang kesti kecandak sing tuyak gagah kang jinakah. Amin. Amin. Komplit, Komplit nggih. wis pokoke. Iki sosialisasi Sosialisasi Ketahanan. pentingnya ketahanan ekonomi, Ekonomi. dalam kehidupan sosial. sosial. Nek cara nggon dhewe nika ana KWT. Itu KWT iki bisa dikembangkan. kelompok wanita, wanita tani. tani. Kuwi nanandur utawa ngolah hasil tani kuwi mengko iso diolah dadi perekonomian keluarga sing membantu penghasilan keluarga, bantu suami ngono. Ya iso So. istilahnya kabeh mau hasil saka kadang-kadang sok PPL.
penyuluh lapangan pertanian lapangan kuwi sansaya maju nduk. Saiki nek kono cara Jogja, cara ndi aku ning Klaten barang mau lewat ki babat ki ora nganggo wong, tapi wis nganggo mesin. Metu wis dadi gabah ning karung. Sesuk ki saya maju. Karepmu piye kae? Babat ki ora nggo apa-apa nganggo mesin, wis sesuk ki ora dadi gabah. Kene iki mesin tuku babat ngono mburi wis dadi sego. Ngono wis dadi ora gabah meneh. Dadi saya kepenak. Ayo nek iso nek babat kon yo dadi sego nek yo malah ambiar. Sindene jiro lupat. Papat. Nek sing loro ketoke kademen, Nduk. Hah? Kademen piye? Ngene. Oh, nek ngono kuwi kademen. Lah ya kademen wedok karo lanang iki beda. Oh. Nek Piai Putri nek kademen ngene. Sedakap ngoten iki, Pak. Sedakap. Heeh, Nek betul. Piai Kakung piye? Wis ngene. Apa iso? Ha iki unyotane ya ora ngene kok. Lah pusate pusate panas kan dhewe-dhewe. Nggih, pusate dhewe-dhewe. Dadi nek Piai Putri iki mending ngene iki wis anget. Piai Kakung mending ngene iki anget. Oh, ora. Ora anget. Pusate panas iki dhewe-dhewe. Oh. Ning nek kula ora ngandel. Nggo namung nek dindri ceret kita umum. Nggih monggo. Ngawur kowe. Iki sing mresani akeh lho. Lah karang wayangane. Wayangan iki akeh sing mirsani coba nek ora ana wayang samene iki kon lenggahne kene iki ya ora gelem. Lah iya iki dikersake para pamriksa menika. Ha iya. Mresani wacucal ing dalu menika wonten ing Gunem. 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 Apa tegese gunem? Gunem. Nah. Gunem kuwi G. anu omongan. Wah, iso wae ning singkatan gunung kuwi no artine. Gunem kuwi apa nek panjenengan? G. Gene Giat ning nyambut gawe, gumregah, semangat, pokoke nglairake hasil sing iso nyukupi keluarga lan kiwa tengen. Weh. G. One. Umum sanak lan umum apa dadi peraturan ing negara kuwi ditaati. Oh, N. N. Nadyan apa wae gaweane, apa wae pangkate, guyub, rukun, bandol, ngrompol ora ana sing jenenge iren kemeren. Ngono. Ekonomine tetep lancar mula ana tasakuran iki mergo ekonomine merata dan lancar. Lancar. Maju. C. Lho gunung kok C to? Oh, mboten wonten C ne. Wah, jane. Nah dadi gut. Apa kuwi? Punya gunes. M. Manembah marang ngersane Gusti ngakarya loka ora lali. Dadi nek dina Jumat ya ning masjid sembahyang sedina ping 5 ora bakal lali manembah lan manekung. Mula diparingi ganjaran, diparingi barokah. Amin. Jan. Luar biasa ya. Apike? Jian to. Iku lek ngarang ya seminggu lah jane ning Seminggu niku mau. Ning gumun arepmu gawe saka kono le mlaku wis kecincak-kecincik mau. Lah mergane napa niku? Angge mboten ngerti age arep tak takokke sampean ki ngopo kok medun kendaraan mau kok mlakuwe dadak ngene-ngene. Pincang sikilku lara pincang. Lah kok bareng ning dhuwur kok ora? Kok le pincang ming ning kono kuwi. Ayo pincangi ming sikile nek liyane normal. Wah wis ayo. Nggih. Nggih. Matur nuwun wae iki nun sewu pasugatan juga mengikuti apa dari anjuran pemerintah. Dadi maem ki ora mung beras. Nggih. Maem ki ora mung bangsa sing kepiye ning kerowotan juga dadi maem menunjang pertumbuhan Menunjang ekonomi. kesehatan. Kaya pisang. Pisang. Nggih. Nah, Niku. pisang iki aku wis tau kewirangan mergo gedang. Pripun lah kok saged kewirangan mergo Lah gedang wong niku? ming mangan Aku- gedang kok kewirangan. Aku iki arep sowan nang gone Pak Kades. Hah? Gandeng udan deres. Mandek ning nganding hutan kono ana omah siji. Nggih. Ana gedang sak tundun ki mateng. Aku ngeyem ning kono ning sing di omah ki ora ana. Oh. Lah aku ngopek to tek selirang tak pangan sing duwe teko. Terus aku nembung, aduh Bu, nyun ngapunten kula ngopek gedang niku kula pangan lewangsulan sengak. Pripun? Ora apa-apa Pak, wong kuwi mencok dipangani munyuk. Ngono jare. Oh lah nggih. Ten hutan niku Pak nggih, Mbak nggih. Dadine ora didol ning dikekke munyuk. Munyuk aku ya mboten munyuk ya men akhire tak Ora selirang apa-apa. aku. Wong karang ya sampean padha karo munyuke kuwi. Wah kok. ya apik munyuke mesake munyuke lho. Nggih, wacange. Nggih. Nderek mangayu bagya pokokipun muga-muga jenengan ya sukses. Amin, Jenengan amin. dadi dalang kondang lan Nggih. payu. Amin, Tur amin. laris, Matur nuwun, ya. Mbah Walu ya. Arep kondange nek ra payu ya gur kondang tok. Kondang tok. Matur nuwun, nggih. Matur nuwun nggih. Nggih.
Ya Pak Niki dhewe. wonten Niki enten pamundutan-pamundutan, mangke pun sendikani. Nggih. Kala wonten pangandikan, pokokipun monggo Bapak Ibu ngersake lelagon menapa kemawon badhe pun sendikani dengan catatan kanca-kanca saged. Ingkang dereng nyuwun pangapunten awit ngemuti lelagon per detik wonten ingkang enggal. per Ngantos detik. nggih ngantos jumlah lagu sakniki nek mboten kleru enten Piro? Torikur Yuta 773.000. Niku jumlah lagu Sik, niku. sik, sik. Piro? Torikur Yuta 773.000. Lincip. Oke niku. Ning ngendika ngantek kaya ra cetha kae ming maju-maju. Ya kuwi arep ngunekke cangkemku iki. Ora kok jurung ngunekke piye wong karo wong tuwa Mbak kok. Rini, Nggih. sampean karo aku ki le kepethuk ping arang-arang. Mula ya awake dhewe iso dadi siji karo panjenengane Mbok Limbo, karo Nggih. para widowati lan para pengrawit. Wis matur nuwun banget. Ya ngene iki to, seniman kula niku sing penting iso sesrawungan karo panjenengane para piyayi-piyayi ing Rembang wonten ing Gunem. Nggih matur nuwun. Nek masalah duit, kula niku nomor 28. Nggih Pak Kades, kali Pak Kami Tuwa. Ora butuh to? Lho, duit niku nek kanggo sing penting pas seduluran. Oh ngono. Estu niku, Mbah. Oke. Nomor 28 niku, Bang. Lah wong aku nek nimbang kelangan duit karo kelangan sedulur. Aku terima kelangan enggok kok. Dadi ora. Piye to panjenengan ki lengan ndika kok dadi ora cetha. Wala yo nek kelangan duit yo kena adem panas. Lah nggih niku wau panase wong. Ane ya jenenge Beda-beda butuh niku ya. ta nggih, Bang. Betul. Nggih. Iki di mau ana sing ngersake jula-juli. Jula-juli. Timbang jula-juli langsung rak dicaping gunung Capek Nggih. gunung sisan. Niki Nggih. arep seliramu apa arep karo Waranggana apa piye? Apa dhewe? Nggih, niki gandeng wonten Waranggana napa Burini riyin? Apa ya Ya. seliramu Oh nggih, Burini. Ah, ndelok. Nun sewu Bapak Ibu, mbok pilih Bapak Ibu sering mirsani wonten ing televisi nggih niki Mbak Dini. Nek kula nek ajeng mirsani ning pasar kewan biasa ngeten. Aja ngono to. Aku blantik kok. Blantike nggih. Slendro mawon. Oh ya Nggih, wis. Slendro Songo, monggo Burini. Dipun jengglengke. Heeh. Saben bengi Ya nek kowe lek nek aku ya 3 sasi pisane ra mesti. aku kok dadak diwangsuli. Nah ya ngomong genah kowe kok ya ora oleh. Ayo to. Selarep joget aku. Aku wis 3 tahun ra joget ana diselmuni kowe tak jogeti lho. Lah kek weruh jogete wis gilani iki piye wae urung apa-apa kok nyekekeh. Aja meneh kowe ra gila lah aku nek ngaca gila lho. Ngarang. Ayo. Nyawa Ayo Mas. Ngono. sampean Sing iki ngematke ditabuh apa? ngendi-ngendi. Ngematke apa to? Iki aku wis petengkak-petengku ora jlang-jleng. Barang aku rada kendrum mak jleng. Malah aku sing melu ngampet. Nah, wong wis bedeteng kok ora sida mak brol. Nah ya sing jenenge kahanan. Ayo. Anu sing tenan ya aja dolanan wong gerang. Ya, mamajang. Iya. Among nganggo jana. Pripun Mbah Walu ya lah kok sajake kagol ngoten niku pripun? Nek aku njumbul medun ki jleng ngono lho pas aku menang wae ketok jleng. Nggih, cobi nek jenengan jumbul jeleng. Nek jumbul jleng. Rumpung anjlok ngene iki Jeleng. Jelenge nek pas jumbul napa nek pas pun? Ya pas anjlok mosok jumbul dijlengi. Yo, Mbah Walu ya, nderek Mbah Walu ya. Ya melu aku ya gur ngerkoso lah. Nggo beras dhewe nggih. Lah sing gawe aturan mau rak sampean to. Iya iya.
Hop. I. Breng. Pripun, Mbah? Niki wiyagane waras ora to jane. Saking warase, saking kompake ngaten iki dadine. Oh. Lah rak manut komando ta? Ngangge gamelan mboten ngangge dalan wajik. Nggih, Dalan wajik. Bandunjang biasa ngono lho. Ngangge gamelan iki. Heeh. Kudu dipaske tenan ya. Modar ora iso bawa ora anu tekan ngendi iki mau. Oh iya. Sapiten. Pacitan. Kok tekan sapi teng iki kepiye? Wah, Lah sing bener pacitan. wis kayak kowe wis sing bener. Pacitan. Aku ngerti nek gur arep menang kowe iki ngerti aku. Oh, pun dibedhek iki. Aku wis ngerti ya, iki wis kenal kok aku dadi. Aku wis tau kewirangan kok. Ngono. Anu, pacitan dung dung dung. Tak aku joget ngeterki gamelane nyenyet. Ngene to Wis iki. iso dibedhek. Aku ngerti. Mulane kok. iki mau terus meneng wae. Aku ya meneng ae. Oke. Wah, nganggo oke barang. Asara lebih. Dibaleni apa? Baleni ya jupuk wong. Wis ayo langsung. Kok piye to omongan karo wong tua iki? Ya, aja wong tua nek ming arep enom wis gampang. Piye carane? Kelomotan kencur. Nganggur mlaku oh masih bau kencur. Baleni ya. Ya. Pacitan. Nah, niki diringi niki. Ih, ah. Ya. Hop. Wes le. Tundut-tundut kepenak lah sing obat abit ke tanggepmu. Tiwas aku yo ngenteni sampeyan arep muni jeneng kowe tak ampet. Dinteni aku ya metu kidul kok sampe ngenteni ning etan. Ngentel ra petruk. Ayo Mbak Wale ya. Tekan endi? Panas. Panas. Kok lambene iso Oh, ayo yo. Ayo yo. Panas udan, udan panas, ngaleng-ngaleng capeng gono. Oi oi. Eyang eyang. Sek ya. Nggih. Yus urip numpak motor mabur, bojone trimo numpak sepeda motor nenong nenong. Dadi wong urip ojo seneng takabur, luwe becik yuk sing andhap asor. Ape? Alo lale lale nenong. Iya ning ngono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Oi oi. Nyeyo nyeyo. Cek cek cek. Mangan apem entek siji warga nggonem sugih rejeki. Amin. Nuwun sewu katur bapak saha ibu ingkang taksih kersa lenggah monggo niki dalu-dalu lek gotong royong sesuk mesem guyu yen iso ngono kuwi desane lah cepet mati nek kon aku jare basane Pak Lurah
eling arahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane kemarip saya abot sing dadi anggota dewan tangi kudu esok ora kena tangi awan gendang sarapan siram budal jujuk gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan saya abot sing dadi camat program semua cepat dan tepat itu semua mesti bermanfaat untuk semua masyarakat Ya. saya abot sing dadi Pak Kiai esok awan sore kudu rajin mulang ngaji le maca sikir kuat nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri wiwit biyen Pak biyen mula dina Jumat iku jare dina paling mulya piyayi kakung umat muslim diwajibno ayo salat Jumat bareng-bareng ditindakno ibu langgang nganggo jilbab warna kuning sing ngagem jilbab yayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing hatine kudu sabar ora kena muring-muring Ganti ora kuning, ana meneh jilbab warnane coklat yen coklat sing piye? ngagem jilbab yakin mesti rajin salat Ya. piyayine menang ora seneng berkhianat uripe ayem tentrem mergo kebaane bapak sing ngagem kopiah lenggah jumeneng tak sawang kok katon gagah karo dulur kanca basane ramah tamah tak dongake lancar rezeki kebak barokah Amin, amin. saya abot jare sing dadi petani Sing petani piye? jam 5 esuk wis mesti tangi Ya. menyang sawah mesti ora lali nggawa alat kabeh karo nuntun sapi Luar biasa. dadi tani pancen rekoso nyambut gawe nutuk nganti sedina nandur pari uga palawija sayurane keliling apa-apa mesti ana Penak lho kuwi. apa meneh petani mbako Yen mbako piye? iso disetorke nang toko-toko ora ming siji kene wertane loro dinggo cukup keluarga supaya ora bunuh Nggih. sayur ya. sing dadi Sing sinden dadi sinden piye? rasah wedi nadyan kowe budal ijen Ya. karo kanca ora perlu padha ireng supaya ora nimbulke ati sentimen Dirungake Bu Sinden. iki jenenge wayangan Heeh. sing sepisan dulur kena nggo hiburan sing ping pindho nguri-uri kabudayan wayangan nganggo tatanan kena kanggo tuntun bali jilbab warnane putih Yen jilbab putih busana piye? muslim berlambang suci urut yakin dulur tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alam orang larang ruk wong wedok lengdo aksi tulung ayo kabeh sing do ngati-ati Ya, ya. kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bon lah nek rini Nek aku piye? angel tak kandhani nyandra nganggo modele
bocah saiki awake rada lemu ditambah bokonge gedhi nganggo celana pendek kaya kodhok ditaleni sing mangkelke Pak bojoku dhewe Piye bojone? tau ning pawon nganggo celana ABG nunggu genine mati wae bareng celanane bedah genine murup dhewe mula kanca ayo sing do rukun nek gawe becik ora perlu padha getun sing uwis nggih sampun saestu kula matur nuwun Wela. Apik, luar biasa. Luar biasa, Mbah Waluyo. luar biasa apa Ning aku ora percaya masa meng nyugokke geni kok apa kuwi mau. Lah nek ya kula nyandang nganggo ki sing rapet, sing apik kena nggo conto. Ngono. Bojoku ya tak unek-unekke. Lah iya to. Ana meneh sing nyandang nganggo ki sak geleme dhewe. Sapa? Ana meneh bocah ABG nyandang nganggo kok meh sak geleme dhewe. Awake lemu ning kok cilik kaose bareng nyongkrok-nyongkrok persis bocah ngawe-awe. Ngono ki aja nganti ditirokke. Bocah ngawe-awe ini pripun, Mbah? Wah, lah iki Lah kok niku malah lho. ditakokke to. Kula mboten ngertos blas ya niku. Kuwi iki kaose keciliken. Oh, mergane Dadi malah kaya keciliken. bayi. Mula nyandang nganggo ki ya sing rapet, sing apik, aja ngundang hal-hal sing negatif. Nggih. Nganggo sing hal-hal sing positif. Nggih. Sopan Matur santun nuwun, dijaga. paringipun pemut. Aku Ajining ya tak raga, tata. Gumantung saka Saka busana. busana. Ajining diri gumantung obahing lak. Nggih, kuwi penting. Kaya iki nun sewu, iki kageman Jawa, iki tegese ana jenenge, ana artine, ana karepe mengku karsa, mengku werdi. Karepe piye? Sandal. Heeh. nek Mulane sandal. jenenge sandal isane katut nek disendal-sendal. Oh. Nggih. Terus iki jarit. Sendal. Jarit. Jarit iki diajar men ora morat-marit nganggo sabukan le ngajar. Coba kowe ra sabukan ra morat-marit. Ha iya mlotrak-mlotrok kok ya. Terus iki kebaya. Kebaya. Kalambi kebaya. Kebaya dienggo nyingkep barang sing ora kena kewiyak. Wani ucul klambi rak darane Yo, bakul ora. kambil. Nah, mulane Apa bakul kambil? bakul kambil rak kaosan ning anu kae. Lah iya ning rak ya ora. Mulane kuwi- Kok njur ngunekke nglomprot nek bakul kambil kene iki ora. Tetep rapi. Nggonaku. Lah iya Mula nek ki ngono. jenenge gelung. Gelung. Gelung ki rambute sing situgel digulung. Oh, ngono. Kenapa kok Sing ming setugel setugel? digulung. Mergane piye kok ming setugel? Lah nek digulung kabeh nglonyom batruk. Setugel wae. Loyo batu. Apa ya gelungan ki njur sak bathuke di. Iya sing jenenge Jarwo Dosok ki nggathrukke kaya ngono kuwi. Tak antrek gathuk mboten nggih. Iya, ora Ah, nggih niku. ora Oh, tak mesti. antrek. Ora mesti. Nggih, Pak. Gathuk-gathuk. Nggih. Ditibake? Ditibake. Nggih. Kono kele nibake. Ya lara kok ya. Oh ya. Kaya kibet. Kumandang suarane bali mulen apa setyane kelakon setyane kelakon Aku ngerti nek kowe kena staples ki mau aku ya kena. waduh Dan tak ampet. Ayo. langgam terus jaipong mungkin nggih Nggih, monggo. beres Ono nganti jaran
dipun Pun. pinangkani Jih. jula-juli kalih napa bablaske caping gunung. Caping gunung. Sembah nuwun. Niki wonten pamundutan sanese mboten nggih Mbah niki? Wonten jane aja pesen kan anu Mbah Loyong ku prahmena ketapruk apa? Ketoprak. Oh, fragmen nggih. Mulane. Bu Rini nggih. Napa boten Kalih. diselingi? Diselingi Oh riyen. nggih diselingi napa? Nyanyi Sing gayeng-gayeng. nggih apa? Napa? Mbak Erinan kali Mbak Lala monggo berdua maju disepoti. Yuk. Monggo Mbak Erina karo Mbak Lala maju. Jarum jarum manis dikasih jarum Ah, kok. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Nggih. Sampeyan ngopo kok njero ra kedhep kuwi? Aku bareng ketemu cah semene-mene iki aku Pripun, Mbah? ngrumangsani. Nek leku lahir iki kemeruputen terane. Lah piye arep bali meneh apa piye? Wala ya ngerkoso. Ya iki Nduk Cahyu Nggih. minangkani pamundutan sing saka Semarang karo saka Jogja karo kathah nggih, saka Mbah. Solo karo saka Surabaya. Nggih. Lagune sak karepmu. Nggih. Ninggal katresnan. Tak kira ninggal arisan. Ninggal katresnan Ninggal minangkani katresnan. pamundutan. Nggih. Monggo kanca-kanca ingkang rumaos boten betah monggo platuri. Ajeng niku medhek lihat ndi kae? Kan becike rasa. Wah, becike wong loro ya mongko niku. Matirta. Kan rasane ra becike dadi becike. Nggih. Atur Nggih. nuwun. Monggo. Monggo. Ninggal katresnan. Oh niki nembe ngeset Nembe ngeset, Mbah. Oh, ya, Jaiponge. ora apa-apa, karangan- Ngeset, ngerti ngeset ora? Jenengan retas ngerset to. Ngeset boten? Ngeset ki Ngeset. rak sing jebloken yuk ngene kae to. Keset. Oh, kaset kae. Ngeset ki apa to? Ngeset ki nek wis suwe njur rada bosok kae ngeset. Ngeset. Oh, ngono to. Apa doyo? Kuwi lho. Ngeset Ngepaske. Tata-tata. Nggih. Toto-toto. Sampun siap kanca? Nggih. Pun. Ninggal katresnan. Kok urung. Wah, apik banget ya iki. Nggih monggo. Kok sangu Monggo, tekek balungan bareng. apa? Yo, iki buat. Nangis
Wis dadi bisa. Nggih. Sami-sami matur nuwun Mbak Lala kali Mbak Erina. Kaya- Ninggal katresnan. Ya jadilane gua mling ngene iki terus kancaku wis tau ndadi ora eling wit jam 11:30 awan. Ayo nganti ditambani to. Jam 5 sore wis disiram ora mari pakane kembang ora mari. Mboten mari. Ora mari dikuapake ora mari. Lah marine Bareng ditinggal kancane nganggo truk iki ngenteni. jenenge ora ndadi. Nggih. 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 Winangane Kesenian pamundutan Nggih, raketan. fragmen. Nggih. Raketang sekedhik-sekedhik. Nggih. Nggih. Turuk. Napa niki? Lakone napa niki? Nggih kula mun mengaki siaran mangke. Oh nggih, monggo. Fragmen ketoprak. Tuduk, tuduk, tuduk. Oeo, oeo. Ao a, ao a, o a. O e. Nuwun. Nuwun para sutresna budaya ensin. Jawi. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian keluarga ketoprak Mataram sepi budaya. Sepi. Ora rame ngene Ora kok. payu. Wonten ing dalu menika badhe ngaturaken setunggaling lampan kanthi mawa ira-ira gento kayuyun. Napa? Gento kayu piun. Wah, petilan suminten. Heeh. Dene para paraga ing badhahi kewajiban wonten ing dalu menika. Sutradara kasta dening penyanipun Raden Mas Bagas. Dene keprak kasta dening penyanipun Nanang Dwi Pangko. Kapireng swantening waranggana. Nggih. Bunanda kalian Ibu Mami kabyantu dening para siswi-siswi ing tasih Keparang Timur. Pranata gending kasta dening ingkang mimpin. Ingkang mimpin. Nggih. Dene cempluk warsiah katindakaken dening Nyonya Rini Widyastuti. Dene gento badhe katindakaken dening Bagus Rudi Waluyo. Wah. Kaya ngono kok bagus. Wal bojo men kaya guru siaran kok ya lemu meri lho. Kanthi menika monggo kula aturi mirsani. Menawi mboten mirsani panjenengan tentu badhe gelo. Menawi panjenengan mboten gelo, kula Pak sing gelo. Gelo dhewe. Sugeng mirsani ngantos dumugi titi wanci jam bibar. Lampan gentro kayuyun. Semoga turuk. Tok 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 tok. Tok tok tok. Yu. Kowe kok sik ta. Kowe iki sapa kok pangling aku? Yo aja pangling aku gento yu. Aku wis pirang-pirang dina aku nunggu kowe yu. Gento ta? Iya yu, pangling to. Aduh, pangling aku. Iya. Lah mbiyen kaya lambemu suwek. Terus saiki Kok iki kok wis demes ngono. ditambal yu. Oh. Alah, kok dengaren muni jare ngadang aku ngopo? Apa kowe iki ora krasa to yu? Saben-saben aku ketemu kowe iki jane rasa atiku iki beda karo ketemu liyane yu. Piye to kok aneh to kowe iki? Aneh. Nek piye ana to? rembug sing wigati kuwi mbok mara ning omah. Ora le rembugan dadi kepenak to? Luwih becik ketemu ana ing dalan mengko yen wis cetha aku tumuju nang omahmu matur karo Siwa. Wah, nek ning dalan ngene iki ora iso wedangan. Ora kuwi yu. Kowe iki piye to yu? Aku wis pirang-pirang dina ora iso turu mergo mikir kowe lho yu. Lah ngopo kok mikir aku? Yu. Bener kowe iki sedulurku. Lah iso.
ning rak ming sedulur nak dulur. Aku lanang kowe wadon. Mongko kowe isih legan aku ya urung di bojo. Aku ki seneng karo kowe yu. Eh, Heh? kowe iki ora edan to? Piye to yu? Aku ki waras, yu. Mula aku nyenengi kowe mergo aku ki waras. Kok kowe arep seneng aku ki? Aku ki Mbak Yumu lho. Wis ngerti. Nek wong-wong do kandha kae ora ilok. Ngepek sedulure dadi bojone ki ora ilok. Wong-wong kae ning nek aku karo kowe iki ilok yu. Ki kok ngeyel to gendho ki? Nek ra ngeyel ora iso yu. Manuta kowe dadi bojoku. Kowe ya wis wancine winengku dening priya ana paribasan yu. Biru kaya mangsi gedang ijo ora ana isine. Ayu kaya widodari nek ora ndek bojo eman-eman pirantine. Manuta ya yu ya. Aning nek upama aku ki kudu duwe bojo. Ayo sing tak tresnani to. Lah nek kowe iki wong aku ki ora tresno ki ning lakoni piye? Waiten trisen jailen seiken kailen. Basa napa? Kowe iki omong apa? Gendho ki. Kuwi basa barate nek basa Indonesiane basa Jawane waiten trisen jailen seiken kailen witing tresno jalaran saka kulino. Alah, meng ngono iki kok tak bundet ilate. Manuta yu. Ora? Wis semono kuwi. Mbok eling. Wis to yu, manuta ketimbang kesuwen yu. Kowe kepengin duwe anak pira tak turuti yu. Weh. Kok kaya tuku tempe wae. Jaluk apa tak turuti waton ora njaluk sandang pangan. Lah wong urip wong bebojan ki ya sing dipikirke sandang pangan karo nek perlu ki zaman saiki pendidikan ora kok njur wing waton omah-omah. Sing penting seneng yu. Sesuk omahmu tak pasangi munyuk ngombe. Munyuk ngombe piye? Munyuk ngombe ki apa? Munyuk ki kera ngombe mie, pasangi keramik yo Keramik. Alah, wong omongan wae ra bener kok arep ngepek bojo aku. Ra yo ngisin-isini ta mengko nek ana sing do ketepung karo aku, kae cah ayu-ayu kok nyangking munyuk. Aja kaya ngono yu. Tamatno sing tenan, aja nonton casinge yu. Sing penting isine. Wah. Sebab isi karo kulit kuwi larang isine yu. Contoh, kacang kae kulite murah ning isine larang. Ngono. Dele kae kulite murah ning isine larang. Ya. Jarikmu kuwi Larang niku. Jarekku, beda karo kulit kacang to. Nggih, beda. aku kok padake dagangan. Kowe nek nesu malah saya ayu. Ya nesu iki rung sepiro wae lho. Sapa? Hei. Kok nekat ta? Ngabange. Alah. Lambene aduh. Rumah sana iki bagus-bagus kok dhewe. Tresno. Gento, ora sebrono to. Yu, aku lanang lho. Aku iso sabar, iso kasar. Nek aku ki wong ora tresno karo kowe ora sebrono to, ta? Wong sing ayu marah ati. Aja nekat lho. Manut. Kok ngawur bae? Aja cedak-cedak. Wedi aku. Ora cedak ki ora nek keslenget. Kene yuk kene. Ndi tanganmu yuk. Ning ngomong-ngomongan sing apik. Iya, kene tanganmu ndi. Ora werna-werna. Pendak kleru ngrau ager-ager. Kene. Tok. Mbok kowe iki aja ngawur. Yo. Aku ki ngerti nek kowe iki sedulurku ning aku wis gebacut ana paribasan benang lawe kloso amoh. Nek ora kowe aku moh. Lah nek kowe entuk aku kuwi jenenge berkah ya ta. Lah nek aku terus dadi bojomu, aku jenenge ra aku entuk musibah ta. Musibah malah sesuk entuk bantuan. Sembrono. Manutasan pun. Kowe kok malah kok loloten apa? Manut to yu. Omong biasa wae. Aku wis tau biasa rong sasi nganggur ora payu. Kuwi malah ngeden-ngeden aku ki kok kecake to. Manutasan pun. Iki lho tangane kok kaya ngene to. Jarawo. Mangsaku kok ngawur to. Toh?
aduh piye iki? Aja nekat lho, Pak. Aduh. Jan piye ta ya? Tak bandem tenan lho. Ayo yayi bareng. Aja ngawur to. Siap. Aku nek mangkel iki. Hop. Kene rene. Aja gawe gila aku to. To. Ya yu. Aja ngisi-ngisini to wong karo Mbak Yune kok kaya ngono. Pikiran sing tenan yu dadi bojoku ki kepethak. Anu kepethak kene. Kene. Mo. Sesuk tak tukokke klambi, tak tukokke kalung sing bobote 3 kental, suwenge 3 kental, gelange 3 kental. Le nganggo piye? Ben lempoh. To. Mbok Manetra kocak ngelendre Mbok aja kebangetan to gentol ki piye to iki kok ya nekat tenan lho iki. To. Ora kegilani ngono kuwi to. Iki piye to iki? Aja nekat lho iki. Aja nekat tenan wedi aku. Duh, piye iki? Yo. Golek apa yo? Arep golek botok. Nek ana sak truk yo. Tak nggo bandem kowe kuwi kok. Ora satok bandem kok Aku tak bandem. gila karo kowe nek kowe Yo. gedek aku ngono kowe. Kowe nek nesu ki malah tenan lho yo. Kowe malah gugah hati lanangku yo. Manuta yo. Sengit aku. Aku wae yo sengit yo. Kene ra derene yo. Ning kowe aja nyedak aku. Ora, aku tak rada ngado. Ya, kowe mundur. Iya, aku ra iso mundur, aku terpedo yo. Kene. Pit nih. Lah aku arep merono kowe ning kono aku emoh, kowe rono. Aja mah-mah kok tak cacahke Kalajana lho. Padake sapi lho. Wis sapi kaya ngono kene arep ora regetke tak goyang. Gendong. Mongko aku nek ngosoki Kowe Raden. mesake aku to. Ora usah nembang yo. Aku wedi karo kowe to. Lah wong aku nek ngaca wedi kok apa nek kowe. Aja nekat ya. Dasar putran nyana. Aja ta. Dah wis. Dah. Ayo yayi bareng pode. Kowe nek bengok aku malah saya mempeng lho yo. Aku gila. Aku gila. Wong kok Aku kaya gila. obah marai atiku wah, kowe mesem marai marem, nek kowe nangis marai aku kaya dingis-ngis. Lambemu cedhak karo irung yo. Lah iya nek adoh le omongan ambekan piye. Mripatmu mblarak sempal. Wah, tenang semplok. Kene wong ayu. Apa? Drijimu ki mbok anteng ngono lho. Aku ki ora sah nangis. Drijimu medeni. Ora sah nggo driji sing tok delok. Ora ketang sithik ana sing apik. Kaya nek nyedak ki kemitir ngono lho mbok ya meneng. Aku kudu-kudu. Kene lungguh, kene jejer, men kaya botol. Kene. Kene. Aku ora arep ngopo-ngopo Iya, kene. meneng. Iya. Meneng wae lho. Iya, Meneng wae lho. iya. Meneng wae lho. Kok ana sing keduten lho iki awakku. Jare meneng wae. Aku ki arep meneng ning nganggo kelop.
Wong ayu. Ana paribasan tresnaku kang tumuju marang sliramu. Bebasan aku banyu kowe telese. Yen to aku geni kowe panase. Yen to kowe anglo aku cerete. Upamane kowe jaran, aku sing nu kok kepakan. Udu. Gento kok suarane daki-daki. Yo. Nek kowe kuwi selak kepengin duwe bojo. Goleka wong gunem ngene iki oke. Yo, aku wis diomongi. Kata ta, Bu? Loh, Ngene yo. Karek milih. Tenan kok yo, aku nek ora kowe tenan kok trimo liyane. Ora kene. Ora, trimo liyane tak kon semingkir, trimo kowe tok yo tenan. Aku ki tenan kok yo. Kowe njaluk apa wis tak njaluk duwe anak pira? Wis tak turuti. Aku arep kaya ngene iki yo tenan. Mlakuku dingklang, ning aku isih iso nyembadani apa sing dadi polahmu wong ayu. Manuta Aku mau. Mbok dijoli sindene wae apa piye? Lho nek aku gelem sinden kon aku ki ombyokan. Mbok sinden kok ombyokan. Wis tuwa-tuwa. Padake cimplukan wae. Kelapa Sing gedhe pangapuramu to gento wong aku ki ora tresno karo kowe. Mongko aku kuwi durung kepengin duwe bojo. Aja kaya betet 1000 kowe yu. Aku lanang yu. Kowe ngilani dadaku kan nampik alas karo aku. Gentah, aja pesen to kowe. Nek ngomongmu ki tetep tak ya yu. Aduh, Yu, bantu yu. Yan, tepuk tangan yen. Blok. Nggih, Mbak Walia. Wis bubar. Wis bubar. Jan, Lah mbok menawa ana sik nulungi kula rak ya bejo aku nang kene. Oh. Malah dadi bejo kan ditulungi. Matur Matur nuwun. nuwun Mbak Jange menika minangkani pamundutan. Nggih, matur Derek nuwun. ndedonga mugi warga ing Gunem. gunem mriki tansah pinaringan guyub rukun ingkang bagen sumangga tansah bandol ngrompol nyengkuyung menapa ing dados program pemerintah kalian sampun ngantah kesupen manembah marang Gusti Ngakarya Loka nggih wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma. Amin. Nggih, matur Jenengan ya tak nuwun. dongake lancar rezekine, Amin. bagas waras, Amin. gendang Amin. sukses. Amin. Sukses dadi kondang tur laris. Laris. Amin, pangestunipun Mbak Amin. Waluyo, Bu Rini nggih. Nggih. Iki gandeng sampun jam setengah kalih. Lah nggih sampeyan Nggih. lembukan kewengen dadi Nggih, kepengen. nggih menungsanipun Bapak Ibu saderengipun keparang kula badhe nyekar mocopat dandang gula. Wah, niki. Manampi lepat kula nyuwun pangapura. Wah, iki Lah nyekare. Parian. parian Oh, jebule. Monggo kalajengaken. Nggih, kula tak nerasaken lampah mengki dipun lajengaken wonten ing goro-goro. Siap, monggo. Matur nuwun Bu Rini, Mbah Waluyo. Menawi ajeng kondur nderekaken sugeng kondur ngatos-atos. Nggih. Jenengan neruske lakon kula tak neruske lelakon kula. Nggih monggo. Nggih.